Golek ramban, Bo. Kalau lur Mbok Sophia golek ramban. Mas Peri mboten nate prei to kerjane? Oh, namung Minggu. Oh, nggih, nggih. Dalu. Oh, nggih. Nggih. Harus jagung lanang ya, Bu? Nah, gila lor. Oh, cari bapak. Tung, bapak, entah limoy, nganu. Aku ndak madang warak. Ini Bu Poranti, gaya nganu lor. Oh, tak bakar, Bu. Dadar jagung. Iki adonannya dadar jagungnya. Iki sing wis mateng lho, recik banget iki. Nggih, lawuh sego anget-anget, wah enake luar biasa. Nah, iki lho iki Mbok Poranti wis panen dimi iki jagung lanang berarti, Bu? Jagung lanang. Tapi sik nom-nom to, Bu? Eh, nom lagi ora seneng to. Wah, lek sampe tua? Heeh, ora oleh. Ora oleh. Ora oleh. Pokoke nek jek ngono kuwi dirai. Kudukan. Wah, iki jagung PT lho, tapi sing lanang wis dipanen. Kel jan sik kemriket iki. Enak-enak itu kelo. Lah makmu cekel nggowo ngaten belum. Legi ya jare. Legi ya tekan karo jagung biasa enak iki. Lur mayat ngarit. Ngarit enak tapi mayat ya. Semprot jagung karian. Ari semprot jagung kok. Mau campuri suket. Oleh godhog diinane. Nah, iki lur. Iki aku bakar jagung ngene Mbok Poranti karo nunggoki lek gawe bakwan. Sing sampean bakwan jagung iki ya, Bu? Heeh. Wah, iki lho sik enom iki enak iki mriket. Karo bakar jagung, Lur. Uyuh. Kayak lawuh, Mbok Po. Gagar jagung. Berarti saya matang sak gorengan ini ya, Bo? Oh. Enggak, Bo. Dadare jagung wis mateng iki sik panas iki, sik kemedhul. Ini campuri tepung berarti, Bo? Tepungnya tepung anu lho, tepung sing enak dingin kan kemasan kayak satu kemu. Oh. Bumbune? Bawang. Wah jagungku kayak popcorn. Lur, ngerusui bopo kayak dadar jagung aku bakar jagung. Tidak gasang-basang kayak popcorn nih. Buat sahabat desa, terima kasih waktunya yang udah dukung sejauh ini ya, yang udah nonton video ini, doa terbaik dalam panjenengan semua. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala serta dimudahkan segala urusan kita ya. Kayak inilah kehidupan di desa. Sama nak sir bakar jagung eh, sopo-sopo nawani ya po? Ratu. Ratuku. Panganan doyane sopo-sopo nawani ler. Kayak inilah. Realita hidup di desa ini jagung kulora menakni jagung. Buat sahabat desa yang baru aja gabung, salam hormat, salam kenal, salam santun ya, salam rahayu dari saya youtuber gunung di konten pedesaannya iki. Mbok pohin dadar jagung lur tadi tak rusui genine lan bakar jagung. Disepurane lek suarane serak-serak basah. Are wis awake rada gembreges. Minta doanya. Mudah-mudahan diberi kesehatan dan kelancaran supaya terus bisa bikin video pedesaan untuk panjenengan semua ya. Panas lor. Ini mateng kok mateng ya, Bu? Urung. Sing iki kok. Tak kerapoke lor. Aduh. Wah, masih sore.
Lur, jagungku meh mateng. Nah, ini kegiatan sore hari Mbok Bu Ranti. Dadi lek jagunge wis sing lanang dunduhi sing wedok nang dunduh napa? Heeh, 20 dino pas. 20 dino. Wah. Sing delok unduh panen jagung, Lur. Nggih, Lur, jagungku mateng, tantase iki. Iki Lur, jagungku mateng karena nunggoki Mbokku gawe bakwan. Dadar jagung. Sore-sore bakar jagung. Awak rada ndak penak. Nah, terus saiki nganu. Ademe pademe dingin ngene wae masak. Nah, selki lho, Bu. Domongi legi. Wis bismillah lho, Lur. Jagung kuwi. Legi. Karo jagung biasa ya. Legi iki. Iki jagung lanang, Lur. Pengen sampean dolan nang kita. Enggak usah suku. Kawan sak-sak. Jagung. Mbok dengkin aku tak sak. Yo, mbok Randi duwe sak-sak sampean dolan nang Britan. Lho kia. Nek kutol sembarang tuku. Sembarang tuh. Nek kene bayem ora tuku. Dong lela ora tuku. Gedhek atas ora tuku. Atase kaya ngono kuwi ya. Kuwi ora aku takar pangan codot. Terus kilo. Bakar nah ngono. Bakar. Lele trelele kutol sembarang didok. Mak dhewe. Mak dhewe ora isap. Berapa kuwi? Nikmat luar biasa. Imong sampean jagung piro sing sampean gawe dadar jagung? Wah, akeh. Ah, sak alut karo Mbak Yanti. Wah, arep gerak grup sak. Gila sego mangat-mangat wae. Segane kuwi pas lepur tas lho. Heeh, Mbok. Anje bakar jagung kok iki jajan bakar nah. Gunine pumpung ngangah lho ra. Iki lho aku icip-icip bakwan jagung. Enak sing gosong po. Sing gosong enak. Kemremes. Ya. Yeah. Sing pengen sampean rene. Iki lho lho. Jadi bakwan jagung desa yes murni jagung lor, gitu. Capungannya duit dia rendok tepungnya, akeh jagungnya. Tepung bumbu tu. Tepungnya ya po. Wah, gurih lor, medul. Maya rene pas marut e. Iki wis marut e kok. Jare sak murubi. Ora kowe sing gawe sak kene-kene. Wis ora telat. Kayak mbok poe gede-gede lho. Ya sak ndok-ndok gede-gede. Pangan nek tidak. Lagi tak telu aja nang suarek po. Hei utuh jagung lho. Rasane jan wis nyel jagung. Iki lelur, wis mari dadar jagung tapi nyelot gosong po. Iki lho, gedhi-gedhi lur. Aku demen ben kremes jare Mbak boleh gosong. Oke, sahabat desa, mungkin sekian dulu videonya, disambung di konten-konten selanjutnya. Terima kasih waktunya. Kayak ginilah kehidupan di desa ya. Ki mau delok mbok po gawe dadar jagung. Sampai aku mbakar jagung lur. Tumbah karena jagungnya sewah kayak nom-nom gitu. Igen ini jan sek wah jagung sak-saken entak igen ini. Borap-borap. Saya YouTuber Gunung dari Blitar Selatan. Apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Terima kasih waktunya. Pokoknya satu like dan satu komen sangat berarti banget ya bagi saya, untuk motivasi saya, untuk semangat saya bikin video-video pedesaan untuk panjenengan semua ya. Sampai kapanpun saya ini nggak akan pernah merasa besar ya, tanpa panjenengan saya ini nggak ada apa-apanya. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.